digawa bose Apollo neng Klaten. Wah. Pundi to? Oh, wonten mriku to. Mboten ketingal. Ah, bose Apollo. Apollo niku napa, Mas? Ya, Apollo kok ora roh kowe iki ya. Lah kula dereng ngertos lho. Apollo ki satelit. Satelit. Mandaan. Napa nggih, Pak? Aluminium. Ya. Mbak menawi jenengan ngesake aluminium. Nggih. Janjane kowe nang ndi gelagatmu raga nyobreyane atiku sujono kowe kancan karo wong liya. Dina Minggu sing patung kowe ngajak nganti lengser srengenge aneh kono aku nunggu kowe Solo. tak SMS aku mangkel yen kepethuk irung bakal tak siwel kuwel lali janjine mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung janji kowe ora teko jas lah teng pundi mantene niki mantene tek mboten wonten niku teng pundi Ngaso wonten Ngaso. Lingging nggih. Oh, Bar nggih. dipajang. kesel sumuk Mas Nggih. leren janjane kowe nang gelagatmu rada nyubriyane atiku sujono kowe kencan karo orang liya.
Iya, lagunipun lali janjine dipun garap Sragen.